sapa Gusti kang akarya jagat Brata Sena. Anak kira paksa Sumawana ke ati krida ampara anakku kira taksopo Wati Krida Ambara Riniyaga kasihan kamu wontening negari Manjang Gribek saking Asih Mahaprabu merak kesimpar kadhet dening ingkang putra Nila Taksangka Sumawana Pati ingkang sinebut Rekyana Pati Krida Anggara Raharja Sapratawana ngarsanipun Bapa Sumawana Pati Kagri Madura kekawa ana ing negara Manjang Gribek ini pun kasihan dalu Kanjeng Rama Dunyaya donyaku bondo ya bandaku nganti keleluri para bini sepo nganti
kananing isa nata adile ana ing panjang griping gede mula pamarmane ger putraku sing bagus dewi pila tansaka ger Pandira harja sak pratamu sowan ana ngarsaning pun bapa merak kesimpar ger kake matur ana ngarsaning pun bapa Rama sederengipun matur ingkang putra ngaturaken sumpen pangabekti kunjuk andhaling padha Kanjeng Rama tak trima ger gak liwat puja pangestuning pun Rama Tampananda anak Kundila Tansaka anakku sing gandeng dhewe kadang asta kali cinencangaken rikma dadosaken jimat anggen kula gesang wonten gumelaring jagat raya Kanjeng Rama syukur ger syukur nek kaya manggundu ger syukur Pati Krida Angkara Raharja sapratamu ana ing panjang gripine Iwati Allah Aendal Jinut Sederengipun kula matur kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk antaping padha sinuwun ya de tak trima gak liwat puja pangestu Tampanana de Tampanana Dewi Allah Kecandang asta kali katosaken jimat dhateng ingkang pun kula rekyana patih Krida Anggara syukur de logo kang kepenak ya de logo kang kepenak pade wonten kirang-kirang sekeca syukur anggen kula lenggah ngabiyantara wonten ing negari panjang kripik riki syukur ger anak Kundila Tansaka katon pasuryamu mencureng kaya mangguna ana wigati apa ger kake kandhana ngarsaning Rama kok menawa pun Rama iki iso madangna pasuryanmu madangna ana ing sajroning atimu ger anak Kundila Tansaka ger kake matur ngarsaning pun bapa anakku Kanjeng Rama bilih kula matur menika panjenengan saguh ngombongi ingkang putra bangga manggu dhisik nek ngombongi apik aku gelem nek ngombongi elek aku Prabu Mrakesimarga kudu belani anakku Kundila Tansaka pun kasihan dawuh dalem Kanjeng Rama kula matur ingkang kados mekaten menika sae mungguh ingkang putra awon mungguh Kanjeng Rama lho kok iso kok iso ger kaya manggundu apik mungguh Nila Tansaka para kanggoning Prabu Mrakesimpar apa sejatining sing dadi ature Nila Tansaka Kanjeng Rama aja ana waran nuwun sewu kula badhe matur kula menika dinten samangke
pun kula matur blak-blakan mboten ngangge mboten wonten ingkang kula tutupi. Iya, syukur nek kaya mangkono. Kondo apa anane, Ger? Kondo apa anane? Kula menika dinten sak mangke kayuyun kaliyan ni Dewi Sri nggih Mbok Sri ingkang lenggah wonten ing negari Panjang Bing lho. Aja ngawur bawar ngawur. Wis syukur Dewi Sri manggon ana ing negara Panjang Grimbing iki. Ger, aja ngawur bawar ngawur. Kamangka ana ing negara Panjang Grimbing iki. Lho, yen ditunggoni Mbok Sri kelawan sedana, waduh, ayem bubuhe atiku nak, ayem bubuhe atiku. Dolek sandang lawan pangan gampang. Kanggo mulyakno kawula ing Panjang Grimbing ini, Ger. Aku wis seneng, aku wis bungah, aja kok rusuhi, Ger. Dolek wong wedok liyane, gak kurang, Ger, wong wedok liyane. Aja sing kok karepno aja. Dewi Sri, Ger. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Tiyang tresna menika mboten wonten topuni. Tiyang tresna menika nadyan pepalang ana gunung, pepalang ana segara, kula coloti, kula jebuli. Basane kula sampun cincing-cincing gak urunga nggih. Teles. Ngantos kula wau siang netesaken telu netes banyu mata. Aja ngawur bawar ngawur, Ger, bocah bagus. Golek wong wedok liya ya aja Dewi Sri. Ten Kanjeng Rama. Saged boten saged nadyan to mungsuh kula panjenengan piyambak kula boten badhe mundur. Kula boten badhe mundur sejangkah. Kula suwun Dewi Sri, kula dawuh Sitani Krama, kula dadosaken garwani Mila Taksaka. Pati wonten dawuh Sun, kaya apa de ponakamu iki ngawur de. Wong Dewi Sri kate dirabi de, wong dewane sandang pangan de, dewane rejeki de. Kersanipun sinun tiyang tresna menika mboten saged dipun kencoki sinun. Mila panjenengan omyong ingkang putra panjenengan dawuh suwantaken krama kelawan Mi Dewi Sri kalengka wonten ing Panjang Grimbing mriki sinun. Konyo ngawur de. Niku ngawur de, aja melok masine wakande minggato. Arek gak bener kok belani. Pati Krida Angkara menika sarujuk napa ingkang dados panyuwun kula, cocok mathuk kelawan napa ingkang dados kekarepan kula. Sageta kula dawuh Sitani Krama kelawan Mi Dewi Sri dewane rejeki wonten ing Panjang Grimbing mriki. Lah, kone gak kenek dikandhani Mila Taksaka minggato, aku gak duwe anak Mila Taksaka, gak gendut. Oh nggih, kasihan. Bilih panjenengan nundung ingkang putra pun Mila Taksaka medal saking negari Panjang Grimbing mriki kasihan. Rama, ning dinten sawange kula boyong Mi Dewi Sri. Lho, aja ngawur.
ojo apen-apen bublek kowe ojo tutut mripatmu tutut ana alang-alang ana iki kamangka iki dina negara panjang grebek wis subur makmur kowe ngrejeki kelawan sandang lawan pamante ojo nganti dirusak bocah wingi sore iki lumampaing sang Bambang Prabagesuma ingkang tumuju dhateng Karang Pradusun tatkala saen wonten ing praja Ngamarta kautus madosi Mustakarna ingkang oncat saking negari Ngamarta kananing sang Bambang Prabagesuma lunga mendhuwur tang ketingal wonten padangipun gunung mrisa kang ketingal wonten sanginggiling Ibu Wertiwi ana mung adigang adiguduwi adiguna oh iya ta yen pancen ngasangku anggonku urip ana ing alam donya kaya mangkene iya ya tak lakoni kamangka yen aku gak wani rekoso berarti aku gak wani urip olehku kepingin ngabekti marang Sudarmaku kakung kepingin sugeng kabyantara ana ing wong-wong kananing sang Bambang Prabagesuma ingkang setya tumuju dhateng Karang Pradusun mangayun wonten ngarsaning Semar Badranaya ingkang setya ngaturaken napa ingkang dados panyuwuning Raden Janaka Bambang Prabagesuma onjotan kancing wonten ing Karang Pradusun
aku kananing aku kelawan jeneng para wis mlebus alas metu alas buka gondok bodot gondok dong dorong nemoni Mustaka Retna kang oncat saka negara Ngamarta cerita karaku Adi Sena yen kaya mangkono yayi ayo sowan ana ing Kakang Semar sapa mangerteni ana kuno weruh lungguhing Mustaka Retna kang oncat saka negara Ngamarta Bratasena karya slamet yen kaya mangkono adikmu Sena iki dina nuturi apa sing dadi kandhane criteng karaku mlebu ana ing Karang Pradusun ya ana ing Karang Kletak yen kaya ngono Kakang Semar kowe coba Kakang Semar